Piye gabut temen? Apa iki pernah temen? Halo, Dep. Infone. Gabutnya aku nyawang wayang kuwi careng bose. Bocah-bocah do iso. Sacet, Dep. Oke, Bos. Bocah-bocah kamang nyusul. Sul. Nemen sih, Dep. Apa-apa ngomong tok. Siap, nggih. Main tuh. Tarik bose. Sik, aku tak ngeleri sik. Sambung dulu. Wis. Yo, gas. Gas. Dung. Salib sih. Kadoan iki. Biasa, Pak. Nah, no. Kalian temen juga, Bro. Suwen sih kowe, ade ngendi bae? Biasa ge lane mawon ngeleri. Ngeleri sik. Kejan, ngeri. Wis ready ge. Main Cuk. Ayo. Gas. Gimana kowe yo? Bisa nemong nemen Biasa, tugas negara, Bro. tugas apa maning? Ya biasa, paling ya ngepel, ngeleri, ngumbai. Kamu yang umur jauh dan ayu. Neng dia, Nang pinggir dalan saya tuku es. Lah anune gede apa ora? Wuh, gede nemen asli. Opone ah sing gede? Yo montore ra. tak kira apa nih? Nah, asem Ora terima, Bos. Ya awake dhewe. Terima apa ora ke? Awak dhewe digeber-geber. Yo ora terima, Bos. Mambune, sikatan ora sih kowe? Pindah nipe ya, Bos ya. Iya. Biasane ngetemi nang ngono kae. Yo, nek meneh aja bal-bal maneh kok Oh, ayo. karo montore boy nek nyong ki. Oke. Weh. Sopo sing nane bose? Aku bose Bos apa geber-geber? ora trimo apa. Iya, aku ora trimo. Maklum motor apik ora oleh kowe jamet. Lape balapan po. Lah ayo, Ayo. lah ke cokin aku. Nyok dhewe. Yo, gas. Motor apik kok kalah karo piye? 1000 cc iki. Yo wis, Mas. Ngapurane, Mas. Ngapurane, Mas.